Kembali lagi bersama Panji Budoyo dan juga teman-teman dari YouTuber Tulungagung dan juga ada Mas Kontre bakul wifi ya bakul video shot. Sesarengan Panji Budoyo Kontek Pro Yo iki lo digoyang lagi, kita bergoyang bersama Reok Audio. Mas Lengga, angkat tanganmu. tak ceritani cerita sing paling larani nalika bapak lunga ninggalke keluarga nalongso nanging kudu tak terima sing jawe tambah loro wong tuwa ana kaya ora ana ngendi kasih sayange sing kaya wong liyane bapak ibu bingung dhewe-dhewe kudu pisahan aja nganti anak dadi korban berjuang ning dalan dhewean ora ono sing njaluk dilahirke nang keluarga sing kaya ngene tak tompo apa anane kabeh kahanane yen pancen ngene iki takdire ayo mas kudu iso kuat pelukane negara disangga wong tuane kudu iso ngadeg dhewe ra ono cekelane ngene men anak sing rusak omah